Nggih. Janjane urutane pun kadhek wau. Yo. Nggih, sing nyanyi sing pundi? Sing pundi? Nggih, mikir tak wehne, nggih, nggih. Sing ndi Mas? Nggih. Yang tuh nyanyi bakat sinten? Sinten? Jenengan. Thank you.
Nggih, napa melih Pak monggo. Mumpung sekalian berdiri sekalian jumeneng perwakilan dari Saiful Hajat monggo. Nggih, monggo Pak. Derek tepak. Pak sinten? Pak Sogi. Kadep Bu Haji Narko. Sak keluarga makanya saking Ibu Kasmoro. Janjane dek aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung nyatane ra ono liya. Sing apik alo wong balen sabar ora kesusu yen susu tungane wis mas saestune wis dadi anteping kalbu rewangi jiwa raga tulus sing ati. Monggo Mas Menir, aturan pelaran Mas Menir, ada Mas Nopal, juga ada Pak Dewarto, monggo pelaran. KPB monggo. Janjane dek aku wis rindu wis 2 taun lawase ora ketemu eling-eling dek jamane semono runtang-runtung anane ra ono liya. Kejemplung kalian timbang golek dek sing apik alo wong balen sabar mas tong sabar ora kesusu yen kasusu tundane wis mas diteru saestune wis dadi anteping kalbu wangi jiwa raga tulus sing ati.
kira apa mau nambahno oleh ora ya? Nggih, numpak becak, rodane miring, krasa penak. Tambah Lanjut, maning ngono. Sugeng kondur dumateng KPB Tangkap. Mugi-mugi lampahipun rahayu selamat ngantos bidanipun sowan-sowan. Boten-boten alangan setunggal pun napa amin. Pisan ketemu Matur sembah nuwun Bapak. Aku nganti berjanji
Maju, Pak. Yo. Maju, maju. Bar kuwi terus Cinto Jumato. Lagune diputer. So ho ho ho. Oh Asik. Yo. KPB. Maju napa teng mriki? Dino Asik. minggu singgah. Oh, nggak maju deh, ayo Mbak Sudha. Kowe ngajak Asik. ning taman. Janjane kowe neng ngendi lah kok kelakatmu sajak nyobeyani atiku sujono kowe lunga karo wong priya liya egone dewayo. Kotak pesugihan mana Mas? Mana? Ya, iki kresek ya Mas. Ayo gak apa-apa wis. Gak apa-apa, yang penting duit tak ya. Golek bolo sing akeh. Amin. Janjane kowe neng ngendi lah kok kelakar sajak nyubriyani atiku sujono
Habis ini cinta jauh di Matu ya Dek ya antreane. Nggih. Cinta jauh di Matu. Monggo. Janjane kowe neng endi? Lah kok gelagatmu sajak nyobeyani. Andi Kusujono kowe lunga karo wong liya-liya. Iya sak gempore bro. Bapak, terima kasih. Nggih. Nggih, matur nuwun Mas. Oke, baik terima kasih matur thank you. Baik.